Jajal jumpa nih, cukup iseng anu. Jumpa enak, kayak tanganan keprak jumpa. Lagi ya. Anjungin kabe.
dadi Pak Untungku. Iya ngono lho, kaya sik tas lho diketoki ngono ae. Ini kok gue ngeteni, Rek? Yo. Arek cilike sing gak anu. Saiki ngene lho, kok tengah sambelik sing dise. Iya to. Motone. Yo sik arek-arek penjeter-jeter sik kene. Pendarene. Eh, nali kok kene? Kok kene? Oh, kene. Kanan, jidan, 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 parel, jidan, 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 parel, kuen kono, Wendang ambil satu-satu wis. Sik to. Eh arek cilik kono lho Mbak Sujan Mbak. Iya kon rada rono. Radit kon rada rono. Sipar wis metu. Sing ngaruh pindah kene ngene nyapa to? Sing miji pindah kene. Aku di video aku. Iwak ini kono sing arek cilik. Lah iya. Dan hewe semane kono iya. Eh kok sing gak pedes e Mbak Ju? Kayak jadi mam ya. Iki di mam iki aja ya. Iki sing gak pedes. Pinjam sendok. Mulo kabeh kene sendok, anakku enggak bisa. Loh. Itu saiki. Mulo kabeh kene sendok jerene ya Allah. Wis prok. Lah sendok gaene wis prok, guys. Ala jidan gak enak ya. Ora, maksudnya sing gak anu. Jane opo? Nek golekne kewet banen. Dim, kuwi kamu, ndek nek golekne sik. Eh cuci tangannya taruh di tengah guys, cuci tangannya. Awas dilihat bagi sel ya. Putih. Orang pedes. Ayo kak berdoa. Berdoa dulu. Iyo, gara-gara diprek ngene lah. Eh, rambutnya rasanya dewe. Iya, berat cenah to. Dhe gede ra dicik kon. Cuman tri, sampele tri. Maksudnya jinggir ne, ngono lho bentak lerum nempok. Jinggir to maksudnya. Jinggir ne, jinggir ne. Kayak gini nih enggak apa-apa. Ya enggak apa-apa noh. Dan, sampean nam kita. Ini cepetan. Sangkota air rambut tak ini Yan. Pulang-pulang pada situasi. Kene dilapene kudu mamane tangan. Sama. Kene. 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 Kene.
Cinta ini lah Edit. Nah. Gak pedes sambel ya. Heeh, ini gak pedes sambelnya enggak apa-apa. Belum mencari teh sumi ini rah gelem kayak tengah. Terus sampe nyuting gak disoting. Karene. Ndak mangan. Heeh, iki lho tengen iki. Karene. Rusuh iki. Iya. Oh. Iya di lu. Mari mantep iki mari ne meneng. Iya ke tengah kene wes dia. Iya, ngono wes. Tanya. Rusuh iki. Sedok, sedok, pintu bom. Aku kayak yo sing mari mangan mie kae. Ono kok pas lemu nek sanggumune lho. Yo arek-arek ucul kae wisan. Aku grendang jan seminggu to iki ra klebon sego blas ra mangan opo-opo. Tapi impus koyo pancen lepuk lho. Wo sing rodes kae aku makane terus darah kae ketemu truk terus. Yo iki diterus-terusne yo. Nek tak omong yo. Ucul nek kok nek yo. Dudunane kae. Oh kena corona re yo. Pas ora ana kae kok. Yo pas rame-rame kok ngono tadi. Oh oke. Oh sing gak waras-waras yo, kulane makku kae. Eh, aku arep pengen bae gak sito. Iya, corona. Oh, saiki lho bae. Ayo. Wes, arek ayo balik ke sumur. Hah? Wes, terima kasih. Nyenang, anake cole iki wis nang iki. Rono, ngidul, kongkong tenene mari nih. Rono ini Mbak Rum ngidul. Are-are. Kongkong rene kabeh mari nih. Le kok kabeh. Iki gua ning ndi, Mbak ni? Wis ben ndak gua itu. Kene. Kita ngoten anakku ya. Wes buyar kabeh.
Saya senyum, senyum di syuting boleh oke sih. Mana yang aku balik tak oleh ini. Ini kue, kecil mana? Tempres, blok, entah wes keluar kan? Dah yang anu. Nak bantuin weh? Mana padi? Ronce. Nanti arek-arek. Endi, Nan? Endi lagi? Oh, balik. Aduh. Kae ning omah marane jag-jagan ning kasur kae. Kepedes sendi? Oh, bebas. Oh, iki mau pangan lho kok kancane mak mbok sulak kok moto emrene. Wong sing dibutuhne iki ne. Tadi awak kan gak kenaan.